Sekarang yo yang saya yang namanya Mas Jonet. Sleman yo kan yo sumber daya alamnya juga melimpah. Ada, nggih. Apalagi SDM-nya wah ngoncak Banyak. pinter-pinter Tadi kabeh. Bu Bupati ngendiko universitas itu Ya, yang hampir terkenal separuhnya banyak di Sleman. kok gitu. Iya. Nah, ini Pak, tapi kalau dengan pandemi seperti ini kok, lah menika dos pundi bagaimana bisa memberdayakan masyarakat yang sebetulnya sumber daya alamnya juga luar biasa, sumber daya manusianya biar ya akselerasi perekonomian dan ini Tetap kembali berputar. Lebih cepat. Iya. Ngeten, Mas Jonet, Mas Panji. Jadi memang ini merupakan suatu tantangan saya dengan Ibu Kustini, Ibu Bupati, selama menjabat nanti ke depan pas di saat pandemi ini justru kita ini menjadikan suatu hal tantangan untuk pinter-pintere piye awak dhewe le iso memberdayakan masyarakat. Memang banyak sekarang itu masyarakat sing mohon maaf mungkin dihentikan dulu dari pekerjaannya. Yang dulu warungnya karena mahasiswa banyak yang termasuk dagelan ki yo rada seret piye to. Pun nasib. Dan ini makanya nek wedang ronde kan diberdayakan. Ya nggih to. Tulungane dewa saka jenengan. Kosan ora balik rene karena juga menika terus pundi. Ya, jadi misi-misi kita itu sebenarnya saat ini juga salah satunya melihat kondisi situasi saat ini. Makanya faktor-faktor yang sekarang itu menjadi pokok faktor yang harus kita kembangkan itu juga ada beberapa hal berkaitan dengan karena pandemi ini. Tetap ada peluang ya, Mas? Ada, peluang ada. Untuk Oh, harus eksis semangat, ya. Harus semangat. Contoh neng bidang pertanian. Sleman itu kan banyak lahannya, baik pertanian Subur, subur. subur. Kita giatkan sekarang pertaniannya karena kita itu sebagai pensuplai beras di ini loh, Mas. Oh. Jenengan ngertos beras Sleman? Wah, luar Wah, kondang. Luar biasa. Monggo, wah. Ini tadi seliringan sama Mas Danang Wakil dan Wah. Seliringan ki basa apa ya? Bahasa Inggris. Bahasa Inggris, Inggris di Sewetan lho. Nyuwun sewu, saya duduk sini nggih, Bu, nggih. Nggih. Eh, mbok ora ujuk-ujukan to. Jaga jarak ini. Jaga jarak, jaga jarak. Nang pinggir. Kono kan lho. Oh ya kono. Nang pinggir lho Sini, Mbak, iki. sini, Mbak. Eh, ambrol, ambrol, ambrol. Kan ben teng ngriku pawon. Kene kene kowe mujung ini. Malah ngebak-bak itu ngriku. Ayo kene liwat kene. Nggih, ora minggir tabrak. Sewu, sewu, sewu. Nggih, nggih, monggo. Nah, kan pas. Apa sanding Mas Danang siji. Ini bisa meringankan tubuh, Bu, saya di sini. Nah, ini tadi dilanjut menika lho, Bu. Peluang-peluang Sleman sendiri menika apa yang bisa diraih sehingga nantinya masyarakat Sleman walaupun dalam kondisi pandemi ini tetap bisa sejahtera menika. Iya. Ya itu tadi pertanian. Iya, pertanian. Bupati ini juga sekarang Pak Bu Sri itu juga senang bertani Wah, sekarang. sak menika. Iya. Tenane, Bu. Iya, sekarang beliau nanam lombok, brambang bawang. Ah, kula pesen nek Pak Sri sakniki nandur lombok, nandur brambang, mbok pupuke kandang kon tuku nggen kula. Siap, Mas, siap, siap, siap. Kula nggih weling, Mas Danang. Kenapa? Wedhus kula gek sithik mbok tambahi. Nah, niku. Panjenengan piye dibantu ya tok dol kok. Ayo dibantu ki ya ditinguke. Meng manak dadi akeh. Panji, ora rame-rame ki arep turu ki lho. Oh, jadi di berbagai sektor tetap ada perhatian dari pemerintah Kabupaten Sleman, ya, Pak. Iya, Seperti betul. Peternakan, pertanian, juga ada apa? Tadi yang lahan-lahan kosong. Beras Ya, nih sekarang Sleman ini kondang. pemanfaatan lahan pekarangan dengan ketahanan pangan. Nggih. Jadi kalau kita tanahnya luas, ya nanti nanam lombok, jadi berbagai macam anu tumpang sari. Jadi bukan lombok saja, tapi nanti di samping untuk sayur, samping lagi untuk buah. Jadi sayurnya bisa terong, bisa kacang panjang, buahnya bisa melon. Bisa Sayuran tuh, Bu, timun. bukan sayur tuh, Bu. Nah, sayur tuh lodeh lho nanti ditanam. Iya, sayuran. Sayuran. Nek wis digawe dadi sayur. Ada apa itu apa ya, Mas, bayam, ada apa namanya Kacang. Terong, bayam, kacang, lombok. terong, lombok, ada Sekarang lombok mahal loh, Bu. Jos. Ah. Oh, lombok Sleman itu kondang. Nek nggih, Harganya mahal. Nek nerangke ngono iku kudu sing cetha. Iya. Nek ora cetha iku bahaya. Wong wingi ana kandha, nek nandur-nandur ki sing cepet metu apa? Apa? Nandur kacang karo bawang ya nandang sing kacang bawang ditandur karo ini niku. Oh ya toh. Selewene ben. Lalu kacang bawang ya. Ini saya mencoba menanam brambang. tumbuh besar-besar, Mas. Jadi nanti saya mau panen hari Senin. Kalau mau lihat. Oh, nggih, Bu. Nah, itu Senin brambang, panen, Mbak. Bu. Ternyata brambang ditanam di Sleman bagus. Oh, tadi kan melihat mereka kalian gawa kresek nggih, Bu. Ya, bisa. Nggih niku ditung kok, Mas. Wah, Di kilo kok njur weh penak wae. jadi untuk ketahanan pangan di Sleman itu melibat Apa ngene? Bu, Pak Denan niki kagem masyarakat Sleman sing do mresani Jogja pada umumnya, harapan khususnya untuk warga Sleman niku napa tadi? Ya, nanti warga Sleman kita harapkan mari bersama-sama memanfaatkan lahan pekarangan. Pekarangan apapun kita bisa memanfaatkan dengan tumpang sari. Ada kalau tidak punya rumahnya mepet-mepet itu, nanti yang di situ ada mepet gang itu sela-selanya. Bisa pakai Nanti pot, bisa Ibu. Dengan ember itu loh, Mas, ember di bawahnya Tabula pot, dikasih ikan lele, atasnya sayur. Oh, nggih. Ngisore lele, dhuwure sayur. Sayur. Ngisore sayur dhuwure Lele. Lah, balik. Le mangke ben Lelenya yang di air, jangan di atas nanti Ember. digoreng. Ember. Nanti kalau di atas berarti ada nasinya sama sambelnya. Nah, lalapane niku. Pecel lele ta kira. Ember, ngisore lele, dhuwure kafe. Kok kabeh piye lho iki sayur. Sayur. Bisa dilakukan inovasi-inovasi ya, Bu. Iya, Misalnya bisa. yang tadinya lahane ombo ya penak, yang tidak anu ya dengan teknologi seperti ini. Betul, iya. Sekarang Sleman itu untuk tanaman itu tidak harus padi. Hortikultura kita itu di daerah Sleman Utara itu sekarang maju. Kita punya depo lombok yang mungkin secara penjualannya itu, secara lelang itu baru satu-satunya neng Indonesia loh. Oh, lelang lombok, pakem, monggo nek ajeng Lelang lombok niku Iya, dilelang, jadi Pak. Lombok itu gini, Bu. Lombok itu kan harganya fluktuatif. Nggih, wah, Naik turun. wah. Kadang nek munggah ya ora ketututan, Nggih, nek ora. mudhun ya. Nah, untuk menstabilkan itu agar inflasi ini tetap stabil, sekarang itu ada namanya yang itu namanya lelang lombok. Lombok itu dilelang berdasarkan harga tertinggi. Tur itu langsung nanti petani yang menyetorkan lombok itu langsung dibeli. Ini Nanti kerjasama dengan Bank larang Indonesia nih, gitu itu. Petani juga menikmati harga menika. Jane petani ku ya ora kepengin larang banget, ya ora murah bareng. Sing penting stabil ning ajeg. Ajeg batine maksudnya. Nggih. Pak, dos kula pokoke ajeg syuting ngoten mawon. Ah, nggih. Matur nuwun, matur nuwun. Niku ping 3 lumayan. Tenang. Mugi bermanfaat kagem warga Amin, amin, masyarakat. amin. Kan anu Pak, ini Iya, satu amin. Pak, kalau pariwisata di Sleman sudah boleh Nah, melihat ini, lagi. Mas. Karena ya nuwun sewu baru dibatasi. Betul. Salah Kemarin satu saya baru mengeluarkan anu surat edaran bahwa pariwisata diperbolehkan dengan 50%. Oh, Tapi nggih. tetap pakai protokol Sudah dibuka. kesehatan. Iya, Hari ini kemarin kan sudah semua pemangku pariwisata, hotel, restoran kan sudah di Sudah menggeliat lagi, Bu. semua. Oh, vaksin, Divaksin, nggih, aman, jadi nggih. aman, masyarakatnya sudah boleh ke sana, boleh pariwisata yang ada dengan pakai protokol kesehatan. Ah, nggih, 50%. 50%. Nek ngoten nika pun entuk pentas nggih. Boleh, boleh, angsal. boleh. Berarti pariwisata kapan niku? Boleh pentas. Pentas le pentas. Eh, Aladin. Pesenamu. Nyuwun ngapunten. Nggih. Dagangan, dagangan. Niki sek bisnis, Bisnis kok bisnis. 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 Barangnya bentuk eli-eli. Mandi napa Sing niku, Pak? gawa. Kok bisik-bisik dodol Recet. bisik-bisik. Krecet. Recet. Lah, nah, mang walikke nggih, Bu. Balik tak ra metu. Utah nek wal. Wis iki. Ah, ya aja ora kuwatir. Weh, iki. Bisik-bisik dodolan kok bisik-bisik. Ora apa-apa, santai wae. Gitu ke abang-abang ya. Nggih, Bu. 5.000 apa? Ah, pripun sampean ngesake? Mas ya. Pripun? Nah, dene sik kono sik maringi kono. Oh iya tak balik lagi. Aku kok mengijo. Oh, Sama dereng lho. Oh, pun gampang. Ora gampang gampang wae ketemu gampang. Apa yang ngejung? Pesen apa meneh? Eh, Om. Eh, kok bisik-bisik. Iki Apa, Jung? Kok kuwi kaya Pancine jenengan. panci ki Parani, kok- parani. Oh. Oh, wah ana Wah, tulisane ana Jung. tulisane ngene iki nggonku iki. Weh, kowe mau nang kono ta, Jum? Weh, lah rumangsa aku nang kene kok ora weruh. Nyun sewu lho Bu niki kula saking mangkel niki. Ibu kok ya. Nyun sewu estu lho Bu. Lho ana tulisane nggih ta Bu jenengan seksine lho. Dimitri ta kuwi. Ya mbok tulis nang ngisor kono ya sik ketok ya Mbak ya. Wah, lah nggih wong ndeke niku rak ya mesti titen to Bu. Lah kok iso tok jebok iki piye? Lah ora ana ling nunggu. Ora ana ling nunggu. Jebul ku mau ming jukuk nek kono ta. Piye? Arep omong apa? Ayo agek pisan iki kok. Pisan iki sing saiki lah minggu wingi. Pindho. Lah sing winginane kae? Alah ping 3, Jum. Kok iki gek ping pira lek njukuk nggonku? Wis iki terakhir, Jum. Ping pira? Ping 4 iki terakhir. Ning sesuk wis ora aku. Kok iso? Lah wis entek. Oh, nonton jipuk. Piye to kok sampean ki? Mas Panji ya ngono nek dodol diteliti sik iki saka sapa ora waton tuku. Ayo rumah aku waton bathine akeh ngono wae. Dadi tukang tadang kok ora kena kuwi, kena pasal. Piye Jum ngene iki Jum apike? Usaha-usahane ora bener ngono ki piye? Usahane aja kaya ngono kuwi, wong kok mbok kaya warga Sleman nggih Bu, ora gedhe cilik enom tuwa. Berusaha itu tidak mengenal usia supaya Sleman tetap sembada.